Apa iki tamu tek moro-moro teko terus guyang-guyu ki? Sing kilo iki 150 kilo. Nanti tanggalnya kan. Lho. Nek tamuku teko prenges-prenges, guys. Di. Hah? Masuk. Wis dikira ketai. Lho. Lah piye lah aku malah kak mudeng iki. Lho, lah sampean ditekoke kae jere rong dikirim. Tanggal 28. 28 sing ndek nane kae Mas. Nah, jerene urung kae. Wis lah 11.000 nang kok. Lah nggih, lah sing 11.000 gak nggih diingi. Oh, 100 rebes lho. Oh, lah wis karek ngirim nang pantesan teko prenges-prenges, guys. Lah tak iki mang tak cek iki lho, rek. Enek sing wenenge. Teko-teko iki tenang guys, arek tak sih. Mas, Mas, mosok iki to, Mas. Mas ngono e. Iya, entuk kabar gembira iki. Lah yo. Selalu guys. Luar biasa iki. Tamu kehormatan iki. Sing kae sesa wis. Apa-apa, mbok tinggal di pasar, gak apa-apa aku. Pe tanggal 24, Dik. Ya berarti barang dicet Pak Amang. Tapi gue nek Bu. Direng, kae direk. Tak cekin bendino. Kae gak Pak Amang rene gak tanggal 24, Mas. Wes duitnya muncul lagi san. Alhamdulillah. Walah, esok-esok guys ketekan tamu kehormatan prenges-prenges. Kelo. Duitnya wes muncul meneh, pendapatannya wes muncul teman-teman. Ikan kok ngirim no ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku ki apa masak guys? Engko ki kan ngesreng no wong ngopeni wong. Ngesreng cuman kayak mangan mangan nganu tok guys, mangan awan tok. Tak kayak mangan saya ngesreng iki engko. Mangan meng tak tukokne jangan 3000 guys, jangan asem. 3000 karo ki meng tak kayak wis tak ceplok nondok iki aku apa guys sambil nganu. Sambil bajak ki apa Mas sambil tomat tapi sing wis digoreng. Jadi ini kok teko sesuk-sesuk gak mampu. Iki juga hari pertama ini DC wis gak kerja ning kene guys wisan. Makane we meng tak guyoni waduh tamu tamu kehormatan maka DC wis gak kerja ning kene. Alhamdulillah memang kabar gembira kuwi lho apa wi duite wis muncul duit YouTube DC guys. Malah DC wis kabeh guys nek Mbah Pomo apa namanya adsense-nya sudah datang tapi Mbah Pomo belum diminta mintai apa ibang karo pihak wes iklannya balik kayak dipasang Mas Ajis soalnya guys dipasang Mas Ajis kiriman bukti konggone Malaysia apa DC ya DC Anda sekarang dapat memulai melakukan dan menerima pembayaran dari rekening bank Anda. Walah. Alhamdulillah. Matur suwun supporte ya teman-teman. Saiki DC dadi YouTuber kondang. Alhamdulillah, duo udah mulai kandang. Sambil tong. Lambake dhewe. Lambake leng anu, guys. Iki mengisuknya aku wis COD-nan kopi karo Pak Depri ngono lho guys. COD-nan kopi. Wisat. Iki kok tak goreng sik guys. Goreng diulek terus digoreng meneh aku mengki wis bar kok pasar template bareng. Terus tak gawani kopi wisan wis budal. Wis nyetreng ning nggone lahan sing anyar nggone dhewe guys. Aku yuk gue moco yuk guys komentar-komentarnya sampean soalnya videonya aku gak video iki videoku pas yang nenggoni ngan kan ini kondisi esok lah videonya kan nguploadnya jek mawan pas aku apa izin ngintudo nih lokasi nih mbaon kuih aku yorong roh komen-komennya sampean piye ki aku gung roh soalnya video ini rong tak upload uploadnya kan jeng wawan nah ini kan aku sebagai video meneh urung upload esok makan aku upload pas apa jenenge DC gajian kuwi terus apa sing duwe tegalan rene kuwi teman-teman. Jadi aku yo gumroh iki sarane sampean iki piye komene sampean iki positif apa negatif iki aku yo gumroh ngono. Urung tak waca. Soal iki
kowe iki cemonoke kanggo jangka panjang masa depan ngono lho, guys. Nek aku yo sing tak jaluk ki aku yo payu terus ning gone YouTube, guys, sing tak jaluk. Tapi kan wong ning gone dunia ngene iki kadang ki yo apa wi ngono kae lah, teman-teman. Jogo-jogo awake iki sedia payung sebelum hujan. Tapi ki kan awake dhewe yo dongane kan tetep bertahan ning gone dunia YouTube. iso tambah terkenal kan ngono kuwi. Dadi ki awake dhewe ki kasarane yo duwe apa jenenge pengalaman ning dunia tani ngono lho, guys. Yo dadi dhewe yo tetep pekerjaan utama yo YouTube, cara dhewe golek sampingan bertani ngono, teman-teman ya. Soale kan YouTube nang Kalimantan iki cilik, nek YouTube gede ngono, guys. Apa wi wis dunyane wis gede, ora sampingan dhek wis gede dhewe kan ijek cilik, dadi dhek karo berjuang golek-golek apa wi liyane sambil mengembangkan YouTube dhek sing yo iso panane ngene iki, teman-teman. Muga-muga sampean tetap support kita ya. Support selalu, guys. Mungkin bisa jadi buat contoh teman-teman yang lain yang muda-muda semangat bertani, sing seneng, sing ojo isin dadi petani, karena petani ki seru dadi petani, guys, tenan. Seru dadi petani. Lah yo petani isin gak mangan ki lho jare dhisik. Dadi petani isin gak mangan. Wong tani ki yo dadi tani. Masak opo, Mas? Apa nyambel aku ki? Apa nggih nyambel kecap. Apa nyambel bajak iki lho. Kan nek bekal. Nggih bekal. Nek pengin gotok-gotok tau, gotok dhewe. Wajah desa rek beda ngono ya, guys ya. Yo enak-enak ae. Terus beda iki. Pah YouTube-e balik terus berseri-seri ngono iki. Ya seneng ya, guys. Yo. Ya alhamdulillah nek tanggone seneng iki melu seneng, guys. Ben awake dhewe kecipratan senenge. Nek arep-arep sampe kurang. Sasi ra muncul-muncul iklane kok. Alhamdulillah semangat. Semangat, Pak. Iki Pak Su yo melu ayem, guys. Ngene iki. Delok pasar, Mas, ki mong. Pak Su delok pasar tapi iki akeh wong lewat. Nggowo sapi yo akeh. Ning satu botol kuwi maksude Darkom baru Gorono. Lah ya bengi aku mung ngerti apa sapi liwat oke. Lah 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 ki apa pasaran? Muga-muga Pak Su nggo sapi oke. Aku mung ngerti. Kalau ketemu Bunda terus ya blas sampai ingat. Muga-muga ban delok pasar ki entuk rezeki. Lho kok sampean entuk paingan? Mboten nek Pak Su sing teno. Oh, Pak Su. Blas bar komenden bakal sandu, meteno. Ngobrol aku yang penting. Nggih. Ana pas ditepel. Sopo? Pak Su kan bareng. Pak Su apa Pak Amang? Pak Sumang punya kulewa. Gak roh ya, Bu? Ya, maksudnya Arang-arang Bayang ketemu Terus Bingung yang makling balik meneh di Legak nanti sing kok randu ya? Pendapatanmu ku wis balik kok, wis muncul, memangnya gak muncul. Saiki wis muncul kembali. Bingung terus Pak Su dikabari langsung di gudang DC. Kentil geyong, Mas. Kentil geyong. Kami tak terima. Kami tak terima. Guyon ya, guys. Karena kali ini gak guyon. Iya, bener sekali. Masa utang lari ngetanya. Iya. Dino ya tak utang nanti. Aduh, aja sepaneng-sepaneng ndak cepet tuwa, guys. Ndak cepet tuwa, guys. Aja serius-serius. Ndak cepet tuwa. Tempe iki mung 2000, guys, oleh 3 lho 2000. Tomat iki mung ya 2000 oleh sak plastik nek lagi murah. 2000.
rasanya. Gue udah ngelombok, guys. Bambang, bawang, kok dikai terasi ngkonek akhir-akhir. Kerja sama guys, ki Mas Aji sing apa? Bumbuni bandeng. Ini tidak digoreng semua, teman-teman. Ini bisa buat stok. Ini seminggu, lebih seminggu. Lebih sehat daripada ayam. Wis seminggu. Nek nah, ayam boiler lho ya, nek nah, ayam kampung ya. Nah, ayam kampung. Oh, 5 dino. Terus mungkin lah. Bisa buat 3 hari ke depan. Oke. Okay. Lo kayak cilik-cilik gue. Wis sitok cilikmu. Ikan bandeng. Tawar nek bandeng ikan tawar ya. Iya tawar. Tawar ya. Air tawar ini. Ambil bajak ya. Jadi biar digoreng, diulek, digoreng meneh ngene iki kok kuat sampai 2 hari, 3 hari kuat. Lanjut goreng teri guys, karena Pak Dengko sing ning Tegalan wong loro tak kei apa wis jenenge sambel teri iki kan cocok meng tak tukokne jangan asem sambel teri jangan asem ya toh. Iki gimana aku ya nyeplok ndok lho ndok tak kei kanak ding guys nyeplok ndok dadi engko Pakde hari pertama engko tak kei apa wis jenenge jangan asem sambel teri karo apa ujungnya telur ceplok sama goreng-gorengan. Dan besok baru tak kasih ini teman-teman. Besok lagi tak lawai banteng. Guys, pasti guys. Tak ulet karo sambel iki memang kan sebagian wis tak jupuk sambel tomate. Lagi sambel teri ini. Kan cocok teri karo jangan asem. Masuk. Oke guys ya Dewi, alhamdulillah emang setelah masak-masak dia di lanjut ningune arep ningune mbawon niliki Pakde-pakde sing wayahe ngesreng iki ngawiti wis ngesreng guys kena esuk lha iki awake dhewe wis mulai ngawiti dhekne awake dhewe wis ngawiti trik-trik tok ya Pakde-ne sing nerusno sing duwe nggon kono guys sing duwe lokasi kono heeh dadi adik ngundang budal rono kok sekarang ngirim soalnya sing awan adu trio awan kan esok mau wis mangan koma. Awane dikek mangan ae dhewe awane. Oh, ngono. Lha iki helm kabeh. Lah wong anu iki nek langsung topinan merot-merot iki. Lha topi kan lumayan guys nek dalan kan yo. Lewate iki kok anu guys jalan raya terus. Iya. Arah Ngrawuh, negarane Mbah Pomo dhisik. Lah wingko terus belok ngiri dadi kok jalan raya wi gak ada. Dadi gak muenggo minggu. Munggo. Mek sak jualan tok guys. Sis poena. Wedu duwi guys, oke? Ki bayen di omah. Bayen ning omah. Yo omah. Aku nganu apa jenenge nilik-nilik kono kudu bae lali nek iki wis ning omah wis gene DC. Heeh. Lah omah engko ben kosong. Apa lali? Oh iya yo DC wis gak. Oh iya. DC mastek wis gak ning kene. Gak kerja. Yo ngono wis tak omongne mang. Wis tengok-tengokne omah, aku ora ngrangakon sampean mergawe ngono. Engko ki nek anu tak resik-resiki dhewe. Tapi sampean nak apa jenenge pengen resiki sak isomu monggo kemune ngono. Tapi aku gak ngakon. Gak ngakon ngono. Ya wis guys, ewang-ewang. Ya aku yo ngono. Oke. Jarku ya arep tak resiki apa ewang-ewang mosok aku ya apa mau menengae tapi pasporan. Mbok nganu kurang resik, kurang anu kurang. Terus wong kan jajal disai. Sret, disai bae. Iki kurang sabune. Oh ya wis tak nganu tak tambahi tak baleni meneh. Kan diambuni kan mung jek rodok amis tok guys, tak baleni meneh, tak baleni meneh. Wis pokok tak nganune dhewe, tak nganune dhewe. Ngono bae guys. Ben wong tuwae ben sak obah-obah guys. Ben sak seneng atine kono-kono. Masyaallah.
sing penting apa isine. Saiki kan nek ngene iki kan bae kan nang omah terus, guys. Di rumah. Engko nek pengen ning bawah yo kita ajak ngono tok. Tapi yo kemungkinan ki akeh ning omahe saiki, Mbak. Guys, bae. Awake dhewe yo ngono, guys, yo kasarane engko nek tilik-tilik ki yo mek sedelok-sedelok kok, guys, ora suwe. Engko ndang awong adhe saiki yo karo ngurusi dagangane barang kan langsung dingan urusi dhewe dadi nek kok ana nyuprut-nyuprut ngono, guys. Dadi koyok gangsingan sik di awal-awal berjuang dulu. Koyok gangsingan kok manise keri. Iki naleni weteng sik. Wes semangat. Semangat, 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 semangat. Ratan gede mengi pirang menit pirang ono kok sampean dadi ngerti. Aku ganti. Oke. Ana mesin gede ini, Guys. Dadi ajine gak lewat yang pertama budal, Guys, tapi iki bener-bener real lewat dalan sing utama. Dalan ngene iki yo. Dalan utama. Dadi ajine gak mung gak mengko. Kita lurus. Tapi pirang-pirang menit itu sampai benar ngerti kok ini kemudian lewat dia udah dari kok piye itu sampai ngerti. Ya, nyetere iki gak banter, alon banget. Ini seteran alon kok nek banter setingane ngene. Betul. Terus seteran iki normal, normal biasa ae lah. Biasa. Banter gak banter, alon yo alon banget. Sampeyan ning ngene setingan iki yo gak biyu. Usung ini gampang, guys, jadi truk bisa sampai sana. Cedak lah, guys, karena usung-usung. Apa mana enak mas Tigong ini ki apitan Malaysia ke Ombon, selat Ombon. Tigong ini ki soalnya lapis. Iya. Ini tadi kubur ini udah ya. Yeah.
jalan Kerawoh iki lho, desa Kerawoh. Kerawoh. Teko lewat kene, guys. Soalnya dalan piake asline dhisik ki aspal, cuman kok aspale wis entek ngene. Dadi karek patune. Tapi iki hitungane apik. Apik. Pak De. Pak De. Wong kenal doras. Sing ora ngerti iki kira dhewe mahasiswa. Mahasiswa. Sare kan dhewe terus depan HP jet mom. Belum mbon. Kira mahasiswa. Monggo. Pak De. Pak De Mas yuk jenom jeneng. Pak. Kok jenom. Semoga suatu saat ada perbaikan jalan untuk desa Kerawoh. Tapi ini sebenarnya sampai bisa. Timbang cuma lemah tau nak terus. Nak lemah tau malah buahlah, mabut malah beletrek kaya. Ini hitungannya alhamdulillah. Alhamdulillah. Soal lagi jalan ini jalan alas terbang. Tapi kan ini kan terpuling. Tapi kan dilewati. Nek. Apa wis suatu saat Bekasi kan aspal berarti kan masuk data pembangunan lah. Insyaallah. Semoga suatu saat itu insyaallah diperhatikan terus di betul. Mau ada orangnya simpangan nih. Ada kan soalnya kan budaya orang pernah lihat ini. Nek mulai pengen lho nanti sempalan iki toh. Iya kan? Iya. Karena ngerawoh guys. Duh, aku terapi deh sampai murung koper. Kalau guys harus ketok dong. Kalau aku ketok. Ini sudah 7 menit. Kira-kira sampai sana berapa menit? Yo. Ikuti terus guys. Kita off road. Delok mbahone lali manten yang baru. Bismillah. Semoga berawal dari grumbul. Terus nanti jadinya bagus. Tapi iki sreng-srengane luweh penak ketimbang sing grumbul sing pertama kae. Pertama kae guys sing kanggone detres kae iki luweh penak. Luweh penak iki. Soale gak terlalu akeh wit-wit sing rada ulet-ulet ngene iki lho. Iki patotop penak-penak. Penak-penak tok, suket-suket. Kalau guys ketok itu. Wih kian. Nah, mandirnya ada ya. Yo Pak De. Nah, ayo guys, daunnya sampai apa sedikit ini bener di daerah sini. Kalau pun gawannya ketok itu. Nanti gawannya sebelah sini. Gratis. Bendungan Penongo apa? Karang Nongko. Penongo. Sing
penak ngono ya. Kuwi mbawane ketok iki lho, guys. Mbawane ya kuwi guys sing iki lho. Lahane watese kuwi guys. Watese kowaan sadinge lho kuwi. Sampenge kowaan kuwi. Telo-telo kuwi srono mengisor. Padhe kok ndi ya? Paling kok kono ya. Paling ngetutne apa? Cok bakal kono sik. Ya iki guys mulaine. Mulai kene. Mulai sini. Ki telo-telo iki pokoke batese telo-telo iki. Sini sini dhewe. Kedalan to, Pak. Kedalan. Sampeyan dhewe guys wis Mas Bro. Kedak. Lho kalau kok kene ya. Enak. Kok digaruki sembarang golbon iki ora apa-apa. Soalnya kan dijujuk juga alat yang jerujuk barang. Muka asak ini kira apa sih? Alhamdulillah teman-teman. Alhamdulillah. Kita sudah sampai Baonagi. Petani milenial lali Kalimantan. Wayae wayae di TikToknya guys, sudah di follow guys. Wayae wayae. Agak manuk iki apa iki? Pertanda. Heh, agak manuk iki. Manuk. Oh iya. Tak bekas hubungan. Kalau ya enak bangunane apa? Kalau pemandangannya guys. Bendungane iki. Dene sorene wae sunset-e apik guys, tenan. 5 menit emang tekok kene. Pas tekok kene langkok sampeyan iso ngira-ngira dhewe guys. 11 menit. 11 menit. Ya udah sih tak cowokne ya ben sampean ngerti. Walaupun ora ketok sih, mau kadus soal iki sungene. Ki kurang luwe wis setahunan jerene mbae ndek iki ya. Setahun rong dadi tapi. Ki. Ini kuwi 7 tahun kok. Oh. Kok 7 tahun. Walah. Lah sing duwe iki karo Mbah Pomo iki cedhak guys. Wis koyo dulur dhewe. Mbah sing bapake, pokoke keluarga kono lah. Anake. Mbah sing anake, kok sing keluarga iki. Dadi Mbah Pomo kuwi nek pas wayahe dhisik guys, pas wajak ngono kae mbawon lah wis mesti turu kono. Wis pokoke koyo omah dhewe lah. Nek koyo omah dhewe iki piye mesti wis akrab pol. Kuwi lah ceritane kuwi Mas kuwi Mas Jokone kuwi kanca pleke Pak Amang sekolah. Kancane Pak Amang sekolah. Dadi ya muter ae. Iki ditawakne Pak Amang mbok sing iki mbok sing kono ngarep kae ya. Mbok sing dineh. Heeh, apa tau pokok Mas Amang iki ditawani Tegalan nek karep iso tukunan lahanku tukunan. Tapi Mas Amang urung-urung sik. Lah pas ya kuwi mau pas apa sih tak bolan-balen leh ku crito guys. Pas apa kae? Pas karnaval ketemu. Wah, ketemu Pak Amang. Ngono Pak Amang. Ku lho, dolahan kuwi. Idul lah iki. Idul ngono. Wis pae burung teko iki. Sekitar 2 hektar. Kok tibake urung. Urung terus ade jeli nomer. Tapi juga langsung ya, gak langsung didelok. Gak langsung, perang-perang dino. Cara mlaku gak langsung delok, guys. Cara menawa koyo iki koyo piye ya? Takdir. Oh. Awake dhewe malah bar di iki malah kan gak iki kan gak tawa ning awake dhewe, tapi awake aku sing langsung Macet. Inisiatif jaluk nomor Jokowi meng mergo Mas Jokowi langsung cerita nek ya Mas kono Mas ombo nggonku wong enek iciran 30 pas 30 pesan wis ditawa wong 17 juta lah aku langsung loro ngono aku jan iciran 30 pas ditawa wong 17 juta langsung tak jaluki nomere tapi yo aku yo gak langsung gak langsung delok rene yo gak langsung WA Mas iki nomer iki yo gak dadi ngalir dino, ngalir lah pokoknya ade malah sibuk ngurusi ijek sibuk ngurusi pite ngurusi balkono sampailah ade ditawani karo terus Mas Hen kuwi pas arep ning Solo Hamin
satu apa Hamin 2? Hamin 1. Hamin 1 arep ning Solo. Pas ade ning Ngawi. Aku pas ning Ngawi ditelepon Mas Han kuwi ditawani lahan. Walah nggih Mas, insyaallah kapan-kapan kula delok. Jadi sing ditawani kan didelok to teman-teman. Tak delok sret karo Mbah Pomo mulih kombon. Ditenolek Lendul kuwi. Karo Mbah Pomo dihubungi aku uga ngubur aku kebelet ngising, urung ngising wetengku gak puenak aku. Intine sing pertama sing ngubeng aku karo Mbah Pomo, karo Lek Gandul, karo Mas Santoro. Mas Han kuwi. Awale bar Jumat, aku pengen ngerti dhewe tak ubengi karo Pak Depri karo Mas Ajis. Bari terus mulih, terus apa jenenge tuku es jeruk. Es jeruk, es teh. Terus ditelepon Mas Han nek wis payu. Wis payu. Oh, nggih mboten napa-napa. Tawane 40. Tapi ditawakne nek ade 40. Dadi Gusti Allah ki ya ngerti, Gusti awake dhewe ki ora mampu tuku. Gak mampu. 40 ki gak mampu ngono. Terus akhirnya adewe terus ngechat Mas iki. Baru terus aku telepon Mas iki, Mas. Nganumu gang rong dino apa sedino aku lagi telepon kowe. Yo. Sedino ya? Sedino ya? Sedino Jumat itu. Mas ayo urung Mas, urung Mas. Oh nggih Mas, kapan-kapan kula deloke lah slinti didelok. Lah kok langsung jatuh cinta. Pada pandangan pertama. Pada pandangan pertama. Yo seperti itu teman-teman, nanti kontennya kita lanjut. Lanjut nah guys, iki intine perjalanan story ini ngarep SMP ne Dinda sampai nganu SMP nek teko mah berarti paling yo 20 menit 20 menit gak sampai nek komah kok kono ge gampang 5 menit 10 menit ge enek teko mah tokene piro 11 yo ge gampang teko kene iki 16 menit 18 menit ki lah yo nek banter nek bak ora malah nganu to alon-alon oleh perjalanan menurut aku emang tidak jadi 11 menit 11 ya? Iya tapi kok mas sampai Menden masuk 5 menit to? Kok mas sampai Menden yang banter ya 10 menitan lah iya ya bener 20 menitan lah sama nang, gak ada sampai setengah jam gak ada guys gak ada setengah jam ini memperlihatkan dan durasi ini kok apa kok ngarep SMP ku sampai kini pirang menit ngono terus karo histori ini kini to guys gue lanjut lagi konten lagi, oke. Bismillahirrahmanirrahim, berkah barokah, amin.